Ratu kula nggih melu rewang kula dadi botoh. Kula kali anak kula bojo kula niku nggih duwe beting. Iki jaman Ajeng Krama kalih ingkang garwa Dewi Rukmini Jembawati Setyabuma niki wonge kula nggih melu andil. Mboten ming nyumbang kula ya nglagani, kula ya udu beting udu bondo. Niki Petruk kantong bolong. Lah sakniki kula mboten nglamar, ming ngajeng nagih janji. Truk, kowe mbok ngilo githok, Truk. Ngukur kodratmu. Dos pundi penemban? Kowe iki wong tuwak kaplak, wong jempong pero jambul lumanan bebasan kaya wong kaki-kaki. Umurmu sepira, Petruk? Meh 50 malah kepara 50 punjul. Mongko Wrantamati iki kaya widodari sing eja mantah. Umure isih 22, kepara hurung nganti malah ming 18. Wrantamati kuwi 18. Lah karo dijapi arep dipek dadi bojomu kuwi jenenge kowe ora ngukur kodrat, ora ngilu karo dithokmu. Walah Petruk. Lah apa kelakon sesuk kowe wis tuyuk-tuyuk nganggo teken bojomu isih kinyis-kinyis didemeni karo tanggane, didemeni karo kanca tukang orjen apa ora cilaka kowe Petruk, ora modar kowe ora modar. Pun sakarep sampean teruske. Kejaba saka kuwi bojomu ki pirang-pirang kowe le bojo ping pira coba diitungi Petruk diitungi. Lah sampean ngitungi dhewe kok. Kula kan ngitungi. Jaman kowe bojo karo Sri Lamprah. Ya ora? Nggih. Kowe bojo duwe anak metu ora diopeni tinggal minggat coba tinggal minggat. Kowe karo Sri Lamprah kelingan ora? Nggih, kelingan. Kuwi jaman karo Sri Lamprah. Jaman karo Ambarawati. Kuwi ya bocah isih nom kinyis-kinyis ya dadi penyanyi. Ya metoni duwe anak ora dirumat. Metu anake tinggal minggat, Truk, tinggal minggat dapur apa kurang ilo karo gicok. Walah, Petruk. Karo wah, pripun? Pandhek arek-arek mlebu nang cangkemku. Di Darmawan, pancen nglih urung madang aku. Kowe bojo karo Ambarawati, Manak Lengkong Kusuma. Kelingan? Nggih, niku anak kula. Ya ora diopeni. Lengkong Kusuma melu Ambarawati. Lho, sampean ora ngerti. Napa nek kula ngirimi anak kula kan kandha-kandha karo sampean. Niki penemban Durna. Kula nembe ngirimi anak kula Lengkong Kusuma, rak ya ora perlu kula matur karo penemban Durna wong dudu urusane sampeyan. Dudu perkara aku ngurus ning aku ngelingke kowe, Truk, tegese kowe iki wis kaki-kaki. Umurmu 50 punjul. Anajan kula 50 punjul wong nun sewu nyatane ya akeh sing do seneng kok. Nek kula beda karo sampeyan. Bedane nek kula wong tuwa, bojone niku nom, nek sampeyan beda. Sampeyan wong nom, bojone malah tuwa. Tak suwek cangkemmu kowe Petruk aja ngene karo. Pun sabar sare Paman Dono sare. Saya suwe kula malah saya isin iki nggih malah diwirang-wirang Petruk. Keterangane Petruk aku iki mesake karo putuku Wrantamati. Aja nganti entuk kowe mesake cilaka. Nun sewu. Nek sampean kok mesake Wrantamati ajeng kula pek bojo terus karep sampean pripun? Arep dijodokke karo putuku Lesmana Mandrakumara, anak ratu. Mongko Wrantamati ya yogane Anggraksena. Kuwi ya anak ratu, besane ratu, mantune calon ratu. Ratu nek waras. Lah mongko Lesmana Mandrakumara niku ratu setengah stres utawa degleng utawa nuwun sewu alias gemblong cobi. Lah yen nganti kok sinuwun Kresna masrahaken Wrantamati kalih Lesmana Mandrakumara niku sami kemawon jlomprongke anake wadon teng juranging kasengsaran. Sing wedok ayu, sing lanang kok calon ratu ning ratu sing kentir niku jenenge nuwun sewu wong tuwa tegel karo anake dhewe. Wah, ora patut banget nyuwun pangapunten, Nger. Kula pasaken paduka saya dangu saya ngina Petruk, Nger. Keparat kurang bobo kowe Petruk. Betul. Keparat gela-gelaing bawana sesukuring bumi lekething jaket manuk semaning jajalanan. Druhun bedakal Simonon meker-meker sidonder
Mekermer Sidonder Oktober November Desember Mekermers Neckerman Meli Kervil bangsa telek Petruk wonten dawuh keterangane kowe milih mati apa milih urip yen kula milih gesang wurungno yen kula milih mati kelakon sadurunge kowe mondhong Prantawati kowe dadi kondo pati uripe menungsa niku dadi teng tangane Sinuwun Baladewa tahi Penemban Durna sing penyakit niki. Lho, kok penyakit piye? Nggih. Nika mboten ming penyakit ning nika wisuna. Jalaran sakniki nuwun sewu. Donya geger akeh wong pinter ning le pinter niku akeh sing do ora bener. Akeh wong pinter ora bener ning enten wong bener ning ora pinter. Ning nggih ana wong bener tur ya pinter. Ning nggih enten ora bener, ora pinter. Aduh malah mumet kula ngger malah mumet. Pinter kalih bener kok dienggak-enggokke. Niki pripun wingi jujur kalih. Ikhlas niki ganti ukara kok ya pinter temen le ngothak-athik. Tembung Petruk saiki bener karo pinter. Pinter urung mesti bener, bener urung mesti pinter. Ana wong pinter, ana wong bener. Ana wong ora bener, ana wong ora pinter. Bengong malah kula ngger. Keterangane yen kowe isih kepengin njaluk urip, praigane kowe wurungna. Kowe ora kena ngrasani Prantawati. Sing kagungan putra niku dereng nampik, dereng mangsuli tembunge Petruk. Sampan dayuh kula dayuh, sampan tamu kula ya tamu. Piye? Bangsa telek. Sakecap padha sakecap wani karo aku kowe. Aku kuwi ratu Petruk. Baladewa kuwi ratu. Aku kuwi ratu. Mbok ngerti nek sampean ratu sing kandha bedor niku ora ana. Sampean niku Ratu Mandura Sinuwun Baladewa. Keterangane ora gelem minggat. Ora gelem urungke mungsuhe Baladewa. Jejewing dening aku kula ladosi. Metu nyapa? Tak tunggu Sinuwun. Tuh. Mati kowe. Dimas Taki, lungguh. Setyaki kok menyat saka palungguhanmu ki arep apa? Iya, kula menika badhe nderek kerja bakti. Kerja bakti apa? Rene menika wonten ontran-ontran kula badhe nyingkiraken pepeteng. Sing dadi pepeteng kuwi sapa? Penemban Durna. Mila kula nyuwun palilah medal Jawi Durna badhe kula jotosi. Menawi ngaten sinuwun kula nderek badhe nderek jamaah kalian Nyai Setyaki. Jamaah kepiye Kakang Udo? Jamaah kepengin ngebuki Penemban Durna. Yen Nyai Setyaki ngajuli mangke kula ngebuki. Ora nggih ngaten Nyai Setyaki, Kakang Udawa cocok-cocok. Nek buntute cocok, ekore cocok, kepalane durung karuan. Medal Jawi kula badhe nyuwun pamit metu njaba nanging kowe tak dawuhi supaya nyawat-awati Petruk. Kowe tak dawuhi nyawat-awati Petruk. Aja mbebuthuk banyu bening metu njaba nyuwun pamit. Petruk, balik. Mati. Iki jauh aku kowe. Lah, kapokmu kapan?
Modar kowe. Modar. Nyuwun tulung niki pripun? Sampan maghrib kok ya metu nglatar niki ajeng teng pundi? Maghrib niku nggene kala menga. Wong mlaku maghrib ora ngati-ati, ora ngidung, ora ndonga, niku iso cilaka tabrak pit montor. Lah nggih nek ming trima teng puskesmas, lah nek nganti teng senden, aduh ampun ji mundur mawon. Daweke Kurawa kon nyekel Petruk, mundur ji mundur. Yo mundur. Warpani yen arepane ora perlu kowe gepok goncane Paman Durna mungsuhe Baladewa. Nek kula mungsuh karo sampean niku eman-eman jalaran isih kulit daginge sinuwun Kresna. Itung-itung isih kulit daginge kalih ndara-ndara Pandhawa. Nek kula dipun paringi wektu, kula tak tanding ning tanding kalih Penemban Durna bangsa telek. Nyenyamah karo Paman Durna nyok tampanono. Mati modar ngono yo iki jaluan modar tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya kumregut maguting ayuda mak bedhing wis ndara sencaki. Iya Petruk, nggonmu pasulayan kepiye? Nggih, nek ming perkara kula nuwun sewu dianiaya kalih sinuwun Baladewa kula mboten masalah. Ning enten bab sing dadi ganjelane Petruk. Bab perkara apa? Durna kula jotosi, kula gebuki mundur wreca-wreca kalian lingucap ngeten. Aku moh niki kaya tukang gambang niku ken maju lenggak-lenggok. Le ngomong lambene menca-menco. Aku moh. Petruk aja ming kowe Petruk. Kae sencaki Senopati Ndarawati. Senopati Ndarawati kon maju. Sing nantang aku sapa? Penemban Durna. Durna nantang Ndara Sencaki. Kelakon mudar sawurma. Goleki Petruk, tuduhna Petruk nang ngendi? Ora sanggup kok koncane Petruk sing ana Sencaki. Sudarmaku kok diwirang-wirang, dijotos dipolo sakayange. Swatama ora trima. Yen ora trima nyoh tampanala.
Ayo, cok. Royok, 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 royok.